sama anaknya Mak Yem. Iki. Ayo ki sapa barang kae jorok kuwi to. Ayo iso ta. Lah. Ebut. Lah kok rete lho, tutuke neh kok ora. Teko kene lho, kae kok setunduk niku lho. Ayo, Mas. Hei, ayo. Di sini kuwi. Megok. Bang, kayak gitu lah, Mbak. Kayak dulu ya. Iki sapa iki? Mbah Kasimin biyen. Oh, ketau iki katanya ada. Ya ini sarapan subscribe. Kena jebakan Batman.
Gua terlalu penama iki anu lho, lali kuwi, ora lali. Nyatane pleset ngono. Satu sengaja kuwi, lek sampean nyekel nang kene kan harus yo. Ora ae. Asa cepot tak bujut lek kok ngono. Ada sindan gue. Awakmu wis wis lho. Urung resik wis ngepol. Sapu lah nang. Pak RT ini ya. Pak RT ini. Pokoknya Sorak-sorak nih, sorak nih. Sorok kayak ya. Demek. Biar rocok. Bening ngono lho, Teh. Oh. ya, tadi juru parkir nang. Yo. Wah, su. Ye. Rayu. Rai. Masuk ke mana kalau kayak mana komputer? Pancal mobile. Cek keren. Usang lemah bolo. Oh, perjuangannya usang lemah. Arep usang duit ora enak kok. Usang lemah ya. Ayo. Nyapa ke arek ngapeli sapa kae? Iki mapane piye, Ron? Mudune lah sih lah. Ora, diputer ning kono karepan. Diputer ning kono kae. Lek menyon. Yo, menyon. Nah, buang lagi. Jan. Wes. Terus. Iyos. Toko ora. Toko yuk. Terus. Setengah meter. Cek dawa yon. Yang bulu bisa naik kain. Walah. Banyak blimbing aku kok jan kayak seteng poreh aku mau ngene lah nek blimbing. Perih. Heeh. Emang ngopi tok lah aku mengira sarapan. Aku ya. Terus. Ada sarapan kaya urung kolu lho, sik. Aku le. Mungkuk-mungkuk mono. Wong mambu sego yo kopi. Ora wani. Mawani. Bisa nono sego lho. Bisa napa? Ora mentolo men sesuk iki. Oh kan wis. Biasanya anu kopi. Aku saiki Nah. Yo, nah. kopi dhewe arep mamnya. Pisan. Tapi tidak lho, Dek. Aja sampe anu lek eman mbiyen kaya ngono ae. Kopi murni. Kopi iki yo anu. Oh, jajan tawel yo wis anu. Wis wani. Iya tak pangan iki tak pangan nang kopi kok penak ya. Jadi mangan ke titik-titik dijajal-jajal ngono lek. Kirane Ya kan udah penak mami tak pangan monggo. Apa nih sing wis tuwek jeruk ngono to. yo terus. Iya, sunah. Kijane jalan wae tuang. Ya Allah. Lah Pak anak rel Makane kok ngono kae to, Mas. watune. Iya lah. Selerek. Ngono kuwi. Dia selerek. Iso ae. Nek kok soponya anu ki anu polisi lah tak pang. Op. Jakan Nyon.
Ya. Dari apa konangan lo iki sedap kok dadi kabeh yo oleh duit. Iya. Apa deh? Manili. Ning ndi deh? Ora anu to. Kok aneh. Iya 10 ya 10 keso. Panili iki? Iya. Saben anu yo sitok. Udah yuk, ya kok. Apa ngombe lah no? Yo 10 kilo, Bang. 10 dongkol. Ya. Itu lagi sini 10. 10 kilo. 10 kilo. Berarti sak sih tok. Iya, lek anu ini menangi lah akeh kan yo. Nah, apa dek sok ngono iki? Yo ra mekar wae. Lewel yo. Sing mekar. Jamon. Endi? Urusannya jere 14 uang. Endi, Mbah? Sisih nek lah jari. Jari sisih. Salah lah. Salah. Apa? Lah wong pindah nek kuartal Sarung tangan. Nek dimun kowe to. Pucune iki bandem-bandem malah kembira kekelna. Yo pucuk Cilik lho dipetel. iya, kota iki bandem malah Iki bandem nek beratur. Nalar kok nalar wong. ya ya. Ya dewa sawung lho mam kae. Aku ki yo wedi dewa mana ki krek-krek lho. Ya aku ki guyu lho kok ana Semarang kok Mas. Ini yo kok kuat bagian sih. Bagian. Nyatu cek mene-mene lho. Bisa ciri-ciri kok ya sing. Teknol bandeme. Carane ora ning krikil ya ning pucuk. Ora dipangan, Yo ora ning tangan. Justru mana gas kan ngene. Lama. Dengan menteri. Ayo berhenti ya. Jalan.
Ini bisa sapa kok? Siapa jajal duduk watu ke? But mah. Lah. Kane. Ngerti-ngerti bayati. Iya. Cumane gane palang ping ngono. Yo sang ngono. Hah? Ya kuwi diusung ning kono kuwi. But mah wae. Ludung lah. Dah lek mat mana? Lek mat menggah itu. Apa nak kelak sembarang tuku. Ah, yang minyak labra. 10. Mau ngarik-ngarik ke dia hitung nih. Model bisnis ngono lah. Iya wis. Iya, lah sih. Ora bagian, ora terima siji. Lah yo apa yo lah sak pakan 20. Ora oleh kalah sama 20. Kowe ngerti lah 20. Lah sapi loro ki paling jek. Tapi cerita lho ya. Untungnya. Ini wis ibaratnya minim tenaga negara kan. Saya sesasi 150. Jadi sekarang gitu. Badine paling. Ya mana iki sangang sasi ya dah. Wis sing sangang sasi tok lho kowe. Ya aku. Tolong. Wis aku lho. Ngono. Bisa menunggu. Aku lek anu sepuluh ngono ki kok ukuran yo kok awan. Lah anu tak esukane tak duwe kabeh. Kadang ping 5 ping 10. Ya sak mono ki patang lho. Tapi kol patang kopi kol. Oke yo. Lek oleh watu oleh duit 15.000 yo terus hilang. Lek sapi ya iso digepne. Anu. Gue simpen man. Jalan, malah benar kira apa? Saiki mulai yon tak. Anu, sampai
Pasar kumpul di situ kan. Kan beklan etan. Etan. Tapi tujuh nih kalian ini. Anu boleh pokoknya. Nek goreng kuwi kan durung. Yang dikar kan ngarepe tapi dong. Jadi gowa amat sini. Lagi cukup loh. Jadi gowa amat. Pasti lah. Kecelakaan nih, Mbah. Kita buka cepat. Mau, baca lagi. Jok na ayo katina kono ya. Salam ngomong ngono. Lah nek soten ane telan seluang ya di jebol kan. Ngono ini masalah ya. Lah koyo ora kena lian iki. Selang sana. Kalau di ruangan-ruangan itu mesti. Selang. Koyak nyatu tidak belum anu. Bangga pan. Ora cicen. Ah, durangnya mah kuwi dikien kowe kae. Jangan jalan ini bos. Sana kan marketnya kok malah gor. Oh, kan Apa? Di jauh nang Durang kan? Iya nek market yang Ngono kalau lagi jaduli yang bendino menyang. Semua aku ora balik. apa eli guys. Yo, jadu ya rek. Kalau jaduli bendino nyanyi. Cara kontrak sekolah, kontrak. Jangan itu kalau betul. Yo kayaknya tuh anu lelek dijol. Beres, Bang. mungkin tirata Jelitan. Ini bos. Tak mati sak wah. Saya ini pada payu. Bola tua bareng ora payu. Jaduli kan pada payu. Kabeh pokoke Sampai wah iya. Keterang ki malah kaya godhong. Malah nek koyo pang cilik-cilik ngono. Waya mantap betul dan ini enak. Ora pun. ini yo. Lek pasel kalau pasel kan soleh, Pak. Aku ini kono bisa Sapa sing ora ngombe wedang ya mungkin. Sik titik ini. Kuat tenan ya, konten-konten. Iya. Bila aku nanti kayaknya bayong tak di kebon aku ngarep nah. bayong. Yo anu ane kuwah dingi. Tugel di bosoke manuler terang anu. Jere mau ngerah apa ki celak corong yang celak kandang nang Pak ini. Jadi siapa dah? Hah? Terong arek-areknya lah. Iya nyanten. Ngadeg-ngadege yo eneng sik saka-saka sing gletak yo. Ngarep langgar kan iso kok gowo, tapi teko apa ora ya? Langsung jatuh dua dah. Ukuran di sini. Umur loh. Saya. Juga kok Jatuh supaya apa pisan? Jawane wong-wong. Ya siapa? iki lek jaman.
bekas langgar ya? Bekas langgar dule. Dule atau Tapi kok ngomong sana sing mahal. ngomong tidak. Jadi yo, lihat iki kowe sak pupu-pupu iki jauh apa? Di sorenya tak gak pakai gorok. Iku ngono reneng jawu sapa kowe. Likang. Tapi mual kayak anu wali ya. Ana lho sak wis dhewe kae. Imam. Likang ki. Tinggal mau dipukul. Yo. Lali. Oke, cukup dulu. Matur suwun sudah mengikuti aku dari awal sampai akhir. Pak supire yo kae. Pak supire. Wes kempringet pokoknya. Kudu niku. Pak supire, Pak Ganjar. Pak Ganjar. Kata-kata hari ini Kata-kata hari ini piye? sumpile rong metu guys iki. Heeh. Sing ngenteni sumpil. Sik ngenteni sumpil karo apa? Jangan lodeh. Kudu pancen anu iki. Terima kasih. Sampai jumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share, dan jangan lupa di tombol notifikasinya biar selalu ada video aku yang terbaru.